Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mugi-mugi sing kersa jalak salam kula dipun paringi sehat walafiat. Dipun paringi rezeki ingkang kathah. Sing diutang ya ndang iso nyarutang. Sing ngurung entuk bojo ya ndang golek bojo. Tak goleke apa piye kae karang taruna kae. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Bojo para sesepuh, para sesepuh ingkang dipunhormati, sedherek kula matur semoga nuwun sedaya mujian ras pujian syukur. Dumateng ngarsan pun Gusti Ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun maringi kepinten-pinten kenikmatan baru kasar taun nyaiipun. Saengga dadi siang kula panjenengan tasih makapal nyawiji wonten dalem balwe semua bapak almarhum Bapak Timan, Ibu Sulami, Wadil Madukan Garit, Mendemojo Gedang Aranyar. Saya itu keparang badhe nikahkan panjiripun Roro Ayu Siti Rohanah ingkang sampun jiatu krami kalian Herda Soleman, Sarjana Akuntansi, Putro Kakung Panjirin Bobotlo, Hamdan Suri Ibu Imun, saking Rukun. Parki Cikande, Serang Banten, Jawi Kilen. Saking pertama kirmatan, keparang kula sakadang sakat marasowan sinarengan Tri Widowati sinarengan Cindy Laras saking Laldan Karang Nongko Karang Rejo Kerjo Karanganyar Pangarso panjipun Rokemas Keking sarjana player siang elegan kalau tepakan itu gak apa-apa nyawiji emang dekene bikisnya mbak penyanyi rak jengarke pokoro nyedok engko ingkang ngawas pisan mbak Asih Mahanani saking Sragen Bumi Sukowati barang jumenipun monggo Mbak Asih mana nih ingkang ongko kali diajeng Monica Menawati wiking saking Laldan Karanganyar monggo diajeng Monica ipil-ipil ingkang terakhir engko tiga diajeng sapa ndak jeneng wae walah elok men Novi saking kerja segeng lelenggan monggo jumeneng sekalian saking pratama kehormatan segeng lelenggan kene mari kene pengalih sinambi mijangetaken kadang-kadang campur sarine Cinde Laras Indonesia.
sukoh anto pasuki. Aba pilih poro kadang karang taruna, genyelalati daharan. Samukawis sampun keparang titi purno, monggo daya-daya paring cecolok dumateng pambiworo. Karono kawis tinggal lampai kang toto coro pahargian. Wisudan daumiwah panggeng putra temanten kekalih. Ingkang kewengku kababar, kajangan dening penjenengan ibu sulami. Kawis tinggal sampun handungkap paripurno. Kados pundi karang taruna nampun rampung dering. Yeah. Oh sampun. Uji. Monggo isasmito nggenyek bareng caos pujo miwah krami saking para kadang karang taruna mongko kinarya pramuladine kang bargian sampun keparang tati purna. Tebih saking ras panundung saking engkeng mengku gati. Kanthi menika katur ibu pangrenggo pangadi busana keparang hanya ketunggianipun ing putra kemanten kekalih miwah rama ibu. Kakan dimanjing wonten sungapaning Badraya saha kawinangun ngontapaken kunduripun para tamu sawang-sawang kanthi jawatastu lon-lomnan nggone kepareng lumaksana runtung runtung raruntungan telas tilas tapis tanpa sisa lambai kang tata cara pergian ingkang kawengku kajangan dene panjenengan ibu sulami ingkang monggo pinelenggah wonten ing padesunan Gayar RT kalih RW kalih desa Pendem kecamatan Kerjo kalebet kutha Goro Karanganyar Tentrem tebih saking raos panundung sepisan malih hamba pilih genya kepareng nampi rawuh jengandika para pinisepuh para tamu kirang aruh, kirang gupuh, kirang genyo hangrengkuh. Senajan toh, toto coro upo coro bahagian, ingin was keparang rinacik, rinantam dining para keluarga. Tebih sambun katoto katiti parandini, kirang hanuju prono. Malah anggenipun lenggahkan panjenengan beten jungguh, kalian kangen panjenengan beten dalam soang-soang. Kandi menika kula ingkang pinaji ingkang kepareng nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Mboten langkung sepisan malih nyuwun pandonga pangestu. Mugi Sri Atmaja temanten kekalih nggenya kepareng gebyur lomban ngembat bandhat babar layang tansah tetek tutuk sembada ingkang sinedya tembunge ngagami dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Kula pribadi ingkang kepareng pinaji matur ngaturaken lampah ingkang tata cara pargian wisudan dhumah panggih putra temanten handodo ing reh samukawis kirang hanuju prana tumpang sah anggen kula ngaturaken gumagah sagah parandene boten panggah karana handaping pawiyatan ingkang saged kula tampi sepisan malih mugi para pinisepuh para sesepuh para tamu kang sadarung kebareng hambedah samudrane pangasamu gangga gangga triganggo truga mendak kala ser mahayu. Ayo ngangge samya pinanggih bela tu bidayah warido wainayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang. Wilujeng pepisahan ngantos pinanggih malih ing sanes wekdal. Nuun nuun matur nuwun.